pelak coba pelak. Ya, upamane anu wae. Karyane Mbah Sukron Swanda sing ya viral. Ya, apa kuwi Sambung Wanci Dalu. Ya, Bu Kesi karo Mbak Elisa coba kaya apa? Ayo. Ya jumeneng, Mbak. Ayo jumeneng. Mbak Elisa karo Mbak Kesi, ayo. Anu Bu Kesi, ayo. Manuk manyar susuwe dawa. Apakah itu? Entuk sing anyar kok lali mbok tuwa. Ngono ki lho. Tak rungok-rungokne lho. Iki ket jejer sore mau, ket limbukan. Aku ki ya pas lingguh ning kene iki kok ya krungu lho. Dalange muni apa wae aku ya ngerti. Ning aku ya gur meneng e. Hitung-hitung ya bojone dalang kuwi kudu jembar atine dawa ususe. Tak ngempet ning kok suwe-suwe kaya nyunggi kompor. Kula mboten lho, Bu. Nyapa? Mboten kula mboten marahi kula. Aku enggak marah-marahi gitu loh. Ya, ning asline ngene lho, El. Awakmu ya rada mancing-mancing sithik. Mancing apa Ya, lagi? iki lho mbok pancing-pancing ngono lho. Aku mau ora ngerti. Apa? Perjalanan saka Solo, Ya. saka Madiun numpak bis. Iya. Esu-esu iki wis video call lah. Iki saksine Birgita Ayu. Aku video call-nya tuh Birgita, bukan video call Pak Cahyo. Sing nakali Birgita. Kok iso? Iki malah video call karo Mbak Elisa to. Lah kok omong aku, Pak, iki lho Mbak Elisa pengen ngomong karo sampean. Iki lho cah iki lho. Alah. Iki lho. Kan, Bir. kan Heeh, Birgita omong ngono kok. Mboten apa mboten. Lah ngapa mau kok dudone aku? Dudone Pak ini lho Pak, Mbak Elisa VC aku lho gitu aja Pak. Lah kok ora kok dudone Bu Kesi kok dudone aku sebabnya apa? Lah Bu Kesi pas tidur kok Pak. Digugah. Aku Digugah. Ora apa-apa. Gitu. Aku melek. di sebelahnya kok. Aku ngerti, ndek mau ning perjalanan ki samane sing ngethik Birgita. WhatsApp Birgita, kowe etok-etoke kowe anu video kalau ambek Elisa, aku tak omong. Aku iki krungu dhewe lho nang sebelahmu, aku merem etok-etok krungu. Ngene iki lho, ngeten iki dulur-dulur video call ngarepku. Sebelah iki aku ngene. Halo sayang. Wah. Ayo. Bukmu, piye? Coba saiki aku tak golek wong lanang ning kene sing ganteng nek ora ya coba mriki Pak. Mas. Golek sing blangkon nang kliwir ayo ngono. Ganti manas-manasi dalane aku. Lho niku muahene itu kangge sinten to tadi itu? Hah? Tadi emang mak cepuk gitu, tapi nggak tahu kayaknya buat jenengan bukan kula. Enggak, kan sama kamu toh, El. Oh di HP tadi. Ora Tadi itu salah buat kuwi siapa? salah kabeh asline Lah, salah pripun? kabeh. Asline, Pak. Aku mau ning HP muah kuwi untuk keadilan dan asas pemerataan. Sing tak omah ya Bu Kesi ya awakmu, dadi loro ngono. Oh. Nakal. Wis bene El, ora apa-apa. Dhewe iki lek ndalang ngene iki ya. Ya. Bojoku ki yen ndalang ngene iki wis tak liarke dhek. Oh, iya. Arek ngomong apa-apa iki gak tak gagas, gak tak Berarti lebokne milik ati. umum? Iya, milik umum, silakan. Sik. Piye? Ayo. Milik Milik umum. Alah kowe wani gur salaman tok ngono kok. Lah, Salaman kenapa? iki biasa. Iya, iya. Awakmu ra mung awakmu tok wae. Ya Allah, kula sore wae niki teko lokasi Taman Benyamin Sueb niki ya ampun. Mana, Bu? Sueb. Tapi sadurunge nembang aku tak matur sik Apa? karo para panitia untuk segenap panitia penyelenggara pagelaran wayang kulit keluarga besar Taman Benyamin Sueb mriki. Saya berterima kasih sekali Bapak Ibu, mas-mas, mbak-mbak yang menjadi panitia luar biasa. Sejak berhari-hari yang lalu ya, Bu. Betul, ini dipersiapkan sudah 1 bulan yang lalu. Mbak-mbak itu sangat bertanggung jawab bikin grup untuk mengkoordinasi saya dan teman-teman. Kami datang di sini mendapatkan tempat transit yang begitu nyaman. Makanan tidak pernah terlambat. Wah, konco-konco lek mangan jan, Turah-turah double-double. lah. Ono Terima soto, kasih ya, mie Mbak. ayam, bakso. Jangan kapok, besok nanggap lagi. Waduh. Oke. Enggak mengecewakan pokoknya. Ya, oke El, sekarang kita menghibur untuk warga masyarakat sini ya. Ya, siap. Niki wau napa lagunipun? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu nggih. Coba diwiwiti saka ibu sepuh dhisik ya Bu Kesi. Ya. Iya toh. Ayo. Ambo. Iya. Niki. Iya Pak Dalang. Peh sampean ning kene ketemu Elisa wae karo mbok sepuh sia-sia. Awas titen ana sesuk-esuk lek tekan ngomah sampean ora tak paringi. Mbok, Mbok, angkat neh, Mbok. Maaf ya, Mbok.
Ya, di mesra-mesrake mau Elisa. Yus gak apa-apa aku terima. Aku terima. Jadi memang menjadi istrinya Dalang itu harus jembar hati, dowo ususe. Jadi nggak masalah wis. Ikhlas aku. Terima kasih. Bagaimanapun tuh cuman pikiran dan perkataan kok Bu. Wong yo nyatane kan nggak iso nyandeng, sing iso dilus-lus ya mung debok. Ya Iya. kan? Jadi ya santai aja. Iya bener, bener. Ora apa-apa, ngelus-ngelus debok iki malah entuk dhuwit. Ngelus-ngelus sinden malah kelangan dhuwit. Nah. Lagiane pinter. Pinter aku. Alah, yuk nembang. Ya pakai bawa mboten. Dibawani ora Pak? Oh, spesial ya komplit. Komplit, Spesial kok ya. Nggih. Coba. Oke sih, ya Bu. Sayang, ayo sayang. Gombal amoh. Senengane Pak Untung ini iki lho, ayo. Pokoknya kalau Bu Kesi itu marahan sama Pak Cahyo terus ada Elisa. Wah, saya seneng sekali. Pasti nanti saya sawer 5 juta. Urung ya, urung. Ko hari ini. Mangga Bu. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun keplok kula. Aja seneng sik wae iki dipadakne dorok seneng. Loh, samane kok kaya ngono to? Tenan lho, pehene Elisa iki aku ketok kencana dadi katon wingko saiki. Ora. Nek nang omah aku ketok kencana no mbok Tetep sampeyan dadi sumber kencana, ayo ngono kuwi. Malah bis. Wes kuwi. Sopo aku sing ngomong ngono mau? Menu. Sun ingkang anggar Sak garis melih Bu Kesi. Nderek ningali Mas Dalang mugi-mugi sukses dayanipun saking kula Ki Suryanto Karanggedhe wae nggih. Menika Pak Sur menika ingkang rama teng mriki jenak pinarak. Tuwemen yo temu iki malah ayo nggih. Tadi ada titipan juga Pak Cahyo dari Siapa, mana Mbak? ya? Nur Bali Jawi. Hah? Katanya DM jenengan atau WA jenengan. Minta nanti ngimpi, langgam ngimpi pengen Oh. pengen bawa sendiri dipalarke. Oh ini ya Cek. ketemu ya Mbak siap. Terima kasih sudah diingatkan Mbak Elisa ya. Makasih. Yang jenengan Mbak. Iya. Pra